Swara apa, Kang? Lha iki swara manuk perjak ganter-ganter ki ono Oh, apa? tandane arep ana tamu, Kakang. Lah nek tamu tak entenane. Kawan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki ngeten Pak nggih. Nggih. Bapak Sutaman niki rene duwe putra niku 3. Cacahe wadon, lanang, wadon. Oh, klebu. Lah niku nandhang sengkala. Nggih. Kula pasrahaken dumateng panjenengan. Kersanipun mangke diruwat, kersane resik mboten nandhi halangan setunggal punapa-punapa. Amin insyaallah, Pak. Nggih. Niki putranipun 3 nika niki garwane. Nggih. Garwane teng wetan setunggal ngoten ngapit putrane, Mbah. Monggo jenengan mriki, Mbah. Anake dicepit ben supaya selamat, nggih. Niki kangge syarat nggih menika panjenengan nika tanggungan ngruwat nggih menika nggih. Lah niki wajibe jenengan tampi nggih. Nggih. Kula pasrah dumateng panjenengan mangke kersane ngruwat lancar mboten mangke halangan setunggal punapa-punapa. Amin, amin, amin. Nggih ngeten nggih, Bapak. Nggih. Kula kalih Kakang Tembem menusa lumrah. Sedaya menika mboten kagungan kegiatan napa-napa. Monggo sareng-sareng nyuwun ridane Gusti Allah supados niat kajatipun Bapak Sutaman sakeluarga dipun berkahi Allah kanthi wilujeng selamat. Amin. Dikabulaken Allah sedaya panyuwunipun nggih Bapak nggih. Nggih. Nggih nek ngoten niki putra putri panjenengan tinggal wonten rompok kula sawetawis mangke kula ruwat. Nggih. Mbah Taman sak keluarga kali Ibu nggih donga Bu nggih sak saged-sagedipun. Ngoten. Monggo jenengan jagong napa kondur. Kondur Pak nggih. Monggo monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Sutaman badal wakile ketuane awake dhewe. Mbah Sukar. Bapak angel. Lho Mbah Sukar. Iya. Lah iya. Basane angel wis Sukar. Sukar kira Indonesia. Nek wong urip ning Jawa ya. Bapak angel. Guyu-guyu ning mburi. Lho angel ki nek ning Inggris ki angel lho, dadi angel. Ngono. Heeh. Ya pinter men. Ah ya wong lanang kok angel. Ya wis. Lah iki mupo butuhe Pak Sukar ngopo? Pak Sukar Sutaman iki. Cetha bloko. Lah Bapak Sutaman iki anggone bebrayan ning alam donya. Duweni putra 3. Tergolong lanange di tengah kae pancuran kabeh sendang. Lah kowe lan aku kon ngruwat supaya selamat keluargane. Oh, krunguku kok nyilakawat tak genaleni badak ngono. Ngruwat. Badake Mbah Sukar. Badake Mbah Sukar jos. Ora bakal ana kawate. Ngruwat aku ya budek. Nek kawat. Lah iki mau mbok tampa nek ngono. Alhamdulillah sing ngene adoh-adoh dheweke nyuwun tulung karo kiran aku sak isa-isane kabeh mau njaluk tulung karo Gusti Allah. Lerehne wis mbok tampa. Aku takon caramu carane. Iki aku arep golek cara nyelamur laku nyelamur jengen. Sing Upama kowe tak dadekno wadon ini legaya aku kaki legaya. Kaki legaya. Terus lah putrane kabeh ke 3 cacahe lagi Mbak Kalimatul Saidah Mas Muhammad Sadia nggih betul Saidah lho niki Saidah tekenane nggih nggih ra Sadia nggih kacek sithik lah niki Mas Muhammad Rijal Hanafi karo Mbak Anggun Nur Aini tak jenengno
Perawan Jelagur, Joko Jelagur, Nini Nini Jelagur. Biasane ngene iki aku terus kondo kowe. Rene aku lanang terus piye? Aku kan biasane rak ngono. Lah iki rene mau gandengane ya wis semacam bro ya. Iya. Wis semacam jenenge nyelamur kae ora kudu. Ya wis. Kene nyelamur sedelok wae. Jenenge ento-ento ya ora apa-apa. Terus piye iki karepmu? Karepku aku sadurunge kowe malah dadi wadon, aku arep matekai di mateng ledek sing mau kena kecelakaan. Mbak Sih ngono. Iki di matekai supaya iso sehat meneh. Yo didongake ngono. Dongakno bareng-bareng. Mbak Asih Kunting muga-muga cepet waras, sehat wali iso kerja kaya wingi meneh. Al-Fatihah. Alhamdulillah muga-muga cepet waras tenan. Saiki ngene Nini, piye srehne kowe wis malih dadi wadon. Iya. Lah iki Perawan Jelagur, Joko Jelagur, Nini Jelagur kae ya uga duwe kadang tuwa 4 5. Lah ndi bocahe? Wujud. Ning dhewekne ning kono ning alam perantunan. Ora katon. Durung katon kaya manusa. Saiki aku njaluk tulung. Lho. Kowe apa aku sing ngundang? Tak undang ya. Biasane sing ngundang rasuk. Kae lho. Sing ning mburi Sugi. Wis tak undange. Bismillahirrahmanirrahim rewa-rewa ya. Nini mate kajiku jejeg lemah kaping 3 njubahke kadange sepuh Perawan Jelagur, Joko Jelagur, Nini Jelagur. Ger, mutmainah amarah supiah halu amah. Jumbuh ning alam donya, Ger. Ayo, Ger. Pisan wis metu ayo gandilanku nggodo ati rinten siang dalu binurgan jiwaraga ngundang rasa sing blolok bareng sabda pandhita ratu mrene-ramu dadya ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku tat sakinawa
mau kok hari ora muni anak ngono ki aku wis wedi. Wis megilan lho ya. Nah iki sing wong Kalimantan tekan kene iki sedulure to Kalimantan to iku. Rak ya mirip punyok to. Ayo wong alas. Orang utan ki rak wong alas to. Lah iya. Ana sing lho kok kroak separo matane ilang. Iki rak masyaallah mayit hidup ra iki. Masyaallah. Aku iso wedi temenan. Senajan elek. Nini piye iki rene wis kawujudan iki cetha wis teka jumbo ning alam donya. Heeh. Iki dhewe-dhewe rupa, dhewe-dhewe warna. Lah terus iki sing kuning ki mutmainah. Nang mlenduk raine sigar separo. Ditabrak becak kotong lho ya. Ngono asale ya. Kok ngerti men. Lah iki mau lutung sing ucul saka Kalimantan. Iki ngalu amah. Oh ngono. Nek mangan sawah berah, mbak katene lambene ciut ngono kae. Oh ya iki. Lah iki senajan to malah ana klothekane barang kuwi. Lah iya. Iki alus jiwane. Ngono ya. Sofia. Dadi wong ki aja ngerti kesine. Jerone iso uga alus. Alus. Lah iki sing abang branang rewak-rewak iki kowe aja nganti nesu mugane iki. Oh iya. Senenge nesu emosinan jenenge amarah. Ketoke meneng kaya wong budhek ya. Iya. Celuk ora dininggese ora. Lah iya ning nesunan. Lah iki bundet. Iki kewan kesayang aku. Ngono. Nek pas aku tetanen kae dheweke tak jak ngancani brajak tikus. Iya. Iki tak takonane. Takonono. Mutmainah amarah subhanahu amalan kowe bundet. Sing banter. Kowe kabeh tak jumbuhke ning alam dunya iki. Aku arep takon karo kowe. Apa kowe tepuk karo kadangmu anom nggih? Joko Jelagur, Prawan Jelagur, Nini Jelagur. Kenal? Ngakoni duwe kadang anom. Ndi bocahe? Masyaallah. Oh, ngerti ya salaman kono. Katene bundet ya kaya wong lho, mlakune kok dengklek ini iki. Ora wani nekuk sikile. Ya pinter salaman bareng. Masyaallah. Dak bejaji wae. Iku rumangsaku ra bundet. Ora bundet. Bundet jadi-jadian wong ndase macan awake bundet. Ya wis, sing penting suka-suka karo ya. Lah iya. Lah nek kowe wis ngakoni ndek kadang telu Prawan Jelagur, Joko Jelagur, Nini Jelagur, iku kadangmu anom iki bocah sing duwe sengkala. Aku njaluk sabiyantu karo kowe kabeh gelem ora? Sanggup? Nek sanggup wektu iki aku tulung jogonen pojok mawapat kowe bundet, kowe ning kene nunggone kadangmu anom ya. Ayo biar budal. Yo.
muga-muga kabeh sing mirsani kuwi sing gelem amin munggah swargane Gusti Allah. Insyaallah. Srene anakmu wis padha cancut tali wanda, wis padha mangkat jaga. Terus karepmu saiki piye? Iki ngene nini. Iki mau kadang sepuh wis padha melu jaga cancut tali wau. Lah iki mau padha ae anak-anakku perawan jelagur, jaga jelagur, ini jelagur wis nganggo janur kuning. Oh lah iya, lah iki kok kalungi janur kuning kok ora kalung emas. Mas wektu iki ijeh kalah regane karo janur kuning. Regane apa? Kasiate ngene. Janur kuning saka tembung jan ki ana nur cahya kuning sumunar. Mulane anakmu kae malih tambah sing wadon tambah wayu, sing lanang tambah bagus. Terus katiasane apa? Katiasane bocah sing nandang getek ciri kok dikalungi janur kuning ning janggane bebasan. Demit ora bakal jiwit. Setan ya ora bakal doyan. Oh nek ngono iki klebu tandha ya. Kaya omah iki pojoke diweni janur kuning. Yo. Sabanjure iki. Ini ya. Srene kowe lan aku duwe momongan telu. Kudu tanggung jawab iso aweh mangan ya nyandangi. Ngono ya. Kudu budidaya golek rezeki kanggo ngupaya ngrumati ya. Ngono. Saiki aku dadi wong lanang ya aku kepengin nyambut gawe supaya iso ge aweh mangan anak-anakku kuwi. Cah semene iki malah ragas lho. Ngono ya. Kok ragas ki mangane entek akeh. Mangane entek akeh, jajane entek akeh. Saiki angger wis jajan ngono ae ora maklak. Semene iki jek gampang. Nek anu sing lanang kono sing ngeslot barang ngono iki. Masyaallah. Kowe kok pinter ngeslot ya tau. Mbah Sukar sing ngono, ora tau aku. Kodho pengalaman kowe ya. Mulane aku ya wis aku anut pamit. Aku njaluk tulung anakmu rumati kanthi bungae. Nanging ngene, sakjroning kowe lunga ki rak aku ning omah karo anak-anake. Lah sing tak watirke ngene, saka tembung ana kebentuse tawang kesandunge rata. Oh, dadi sanepa iku wis tak gragapi. Lah iya, mulane jenenge sedia payung sebelum hujan. Lah sing tak jaga rak ngono. Ini sadurunge aku arep mangkat nyambut gawe. Kok ning omah kene ana bebaya sing gedhe ngantek kabeh padha ora iso ngatasi. Kowe jejeg lemah kaping 3 ngundang jengenku kaki gaya aku bakal bali. Mesti bali. Nek ngono iki saya ayem. Ya. Ya kowe nek upama nyambut gawe yo lunga sing ati-ati. Aku ya ora bakal tega ninggalke ado-ado. Aku paling ning kiwa tengene dadah kene iki. Aku tak jaluk pamit rumah tano anakmu. Iya. Andun selamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sedulurmu ning ngendi kok kowe malah kowe mau kira didhawuhi to? Dikon jaga pojok omah. Nggih. Lah iki kok malah kowe dhewe ngene iki wong 5. Lah terus adik-adikmu ning ngendi? Oh, getong mriku, Bapak. Mriku endi? Wong burine ya ora ana ngene kok mriku-mriku iki nek omong. Wonten mriku. Mriku endi? Niku lho wonten Dampar, Bapak. Lho. Dampar ini polisi abang-abang ini kok abang kabeh. Kok dampar ndi? Cetane ngene aku takok terus adimu iki ning ngendi ya? Jujur marang Biyong ayo. Ngomongane ndi adimu? Piye? Ilang kurang ajar temenan.
kanca mulya ana pring biasane ya dikekno gebuk. Terus kowe tak gebuki. Lah ngene iki nek tok gebuki karo kowe wong kowe iki wong salah kok ora tak pidana kendung terus piye? Dupa. Dupak engko aku malah di penjara nek keliru. Tak tangisono ya ora bakal balik. Lah sing tak susahi ngene. Engko nek Pak Sutaman kuwi njaluk ijol anake. Nempoi parang biyung karo bapak iki terus tak ijoli nganggo apa to, Nger? Pomo tak ijoli kowe ya mesti moh. Wong kowe iki lambemu yang ngantek kurang untumu sing turah. Gambleh. Lah iya. Manganmu ya mesti entuk. Lah nek mangap guyune ra eli. Masya Allah. Aku dadi susah temenan ngene iki pakmu ya mesti ora krasa ning paran. Biung, Piye? kula niki wau pun nampa dawuh saking bapa kaki legeye. Lah iya Biung ra wis Jogo ngomong. pojok omah papat. Nanging enten kedadian bapa. Kedadian apa? Niki wau sakjroning kula jaga wonten angin. Kados lesus nampek kula lho, kula malah glepak kabeh keturun. Lho. Kok padha? Lah Biung mau ya ngono ki. Kok aku terus ngantuk bareng ngelilir ki mau ya terus sepi. Nggih. Iki anak-anak kowe iki ya tak goleki mau ora ana, tak undang lagi do katon. Lah terus piye kedadiane? Bareng kula sadar Bapak, kula ngucali kadang kula anom Iya, pagulingan malah murca. ilang to. Nggih, ilang. Lah iya. Kabeh-kabeh angger ora tau kulino matur ya molak-malik. Nggih, Wong kene Biung kok diundang bapa. ngeten Biung. Lah ora Saking ngono. sol-solen nggonku matur. Ora tak bayar kowe anak keliru. Biung, Piye? sakjroning kula dipun besuk bapa dados badan wadak. Upamane sing nyidra kadang kula bangsa alus, kula kiten kabeh padha mboten mangertosi Biung. Kaya ngono. Nggih. Lah nek ngono ya tak pikir-pikir sing salah ya bapakmu. Iki aja-aja pakmu ya kening njaba ki ya kurang ajar. Nek ra tak undang ora krasa iki. Nggih Bapak kula. Mergo welinge mau nek ana perkara sing ora iso dirampungi ngundang jenenge ping 3. Lah Karo jejeg lemah ngono ta? Nggih. Nah iki aku iwang-iwangan ayo. Kaki legeye bali ki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana apa Nini Gaya? Sakjroning aku jaga karo anak-anakmu iki to. Ya cah 5 iki njaga anake. Ki mau ana perkara sing ora iso tak rampungi. Apa Bang Tak Tinggal tinggal mumbah-umbah ning mburi. Terus Lah aku metu kok tak goleki bocah telu ki ora ana. perawat Ilang. La ilaha illallah Muhammadur Saiki aku tak takon. Bocah telu dijogo bocah 5-6 kowe. Nek ngene kowe dadi wong tuwa-tuwa tuas. Kok Nyatane tuas ora piye? tanggung jawab lho. Lah aku mau ira itu omong alon-alon ben kok taman ora ndungu nek anake ilang kok. Upamane alon-alon karo banter padha wae. Ngono ya. Nek pancen ora iso nyelesekno perkara iki mengko nek Bapak Sutaman njaluk ijol sing rupane ayu tah ya ora ana kene. Lah ya iki aku bingung kuwi iki. Aku terus ngundang kowe iki rak. Lah pepuntone iki terus budidayane awake dhewe utawa kowe iki terus piye? Yo nek upamane mbok pikir saya suwe saya aduh mlayune saiki cekak sing ngene. Zaman dhisik sadurunge aku arep mangkat nyambut gawe kene kabeh putra-putramu kuwi tak besuk dadi badan wadah. Nek upamane sing nyidra kae badan halus perawan jeragur Joko Jeragur karo Nini Jeragur
tak kira dhewekne padha ora ngerteni. Ngono. Saiki coba arep tak balekno tak besuk dadi badan alus. Balekke ayo Pun main amara supialo amah lan kowe bondet. Kowe tak besuk dadi badan alus ayo. Upadi kadangmu anom. Kabeh ketemu ora ketemu saka kowe. Aja bali yang ngerti gawe nggih. Ini Kaki mong kowe lan aku ndedonga supaya kadange tuwa ketok karya. iya. Lho kok cepet balik. Lho. Lah iki nggawa apa kowe? Ngamuk malah. Sopo kae? Ayo Ger, geret rene. Gon rene ayo. Tarik Ger. Iwang ono kuwi, iwang iki. Percaya temenan. Ana apa nene? Gumun setahun gendeng antak 10 rendeng tok. Kateak kadohan kuwi. Kadohan ya. Setahun ki ambek serdeng Lah ya wong kewan semene gedene mbok templeki tanganmu kok iki lho. Ajokke sithik tanganmu rak yo terus ketok. Arep dimut. Kok yo meneng ae. Saiki Kok ngene. kalah karo Kabeh ki berkah Gusti Allah. ngono ya. Kewan iki mau saka aduan bebasan kayak banteng ketaton. Ngerteni aku. Dhewekne ning jero lalakan metu sinar cemlorot. Oh dadi ana cahyane. Cahyane tak cekel banjur kaya lumpuh. Apa ijeh to ki? Silang Oh, karena silang, blur anak Mergo tak ijeh. jikuk wis. Nek ijeh arep tak uncali. Tunggak. Iya. Mutmainah amara supiah lamalan kowe bundet. Rungokke nggih, rungokke. Padi kadangmu anom. Nih. Emangke Pak. Sakwise anak-anakmu lumebu ana ing guwa garbane kewan iki. Malah sansaya bringas katon galake. Aku malah katon wedi iki. Oh, kowe wedi. Ya. Heeh. Ngene nini iki tanggung jawabe wong lanang. Ngono ya. Heeh. Kono kowe Aku tak ning pemburan, mburi. Kowe dhewekne kopi ati-ati lho ya. tenan ya. Dhewekne kopi sing manis ya. Assalamualaikum. Salam. Mutung sing ngendang. Kewan iki kaya gegirisi. Katon blangah-blangah, tutuke semonambani ya. Dhewekne mbok menawa ape tak sumbari menawa iso tata jalma. Bismillahirrahmanirrahim. Tejo suluksana kang karakaton. Kisanak. Nggonmu klosat-klosat sak ngisor pereng sak dhuwuring pereng ganjel kok dening krikil. Malang kaya dening ondo. Yen pancen kowe tedhak kusuma sing madu enggal jawab pitakonku. Sopo kowe iki sana? Gleng. Jem setan genderuwo ilu-ilu padha jelek-jelekan. Jalma manusa. Ya, Tambuh kowe marang aku. ya tambuh karo kowe aku. Rungokno piwangsulanku iki. Ora ana loro go telu satriya gunung serandil mung siji. Bathara Kala. Oh, jenengmu Bathara Kala. Ya, nek pancen kowe ngaku dadi Bathara Kala aku takon karo kowe. Apa kowe sing nyidra putra putriku kabeh yaiku Prawan Jelagur, Joko Jelagur, Nini Jelagur. Sadurunge ndak wangsuli apa sing dadi pitakonmu aku kepengin ngerti. Ya, Sapa satemene ya gini. Kowe wani tumindak kurang tata, ngeret-eret aku malah kepara nyandak lak-lakan keparatan ana sapa kowe? ya. Tepungno aku kaki lho geyeh. Kene jenengmu mung legeyah, legeyeh. Ya, ora ndak tutup-tutupi. Ora nganggo tedhe ngaling-aling aku sing gaglak anak-anakmu arep ngopo kowe? Nek suaramu banter kaya wong kendel. Ning aja gur kendel-kendelan tok. Ngene. Nek pancen kowe wis ngakoni sugih gendel Bondowani saiki aku njaluk dongenge.
bakal ndak kandhakake sethithik menenga sawetara. Aku mangsa jalma manusa merga manusa sing maringi. Sekawit aku lair saka Gunung Serandil nanging tembening dewasa dilarapake ngetan bener parane ning gone mbok rondo ndadapan. Nanging udakara ora suwe krungu tembung rawat-rawat tembange mbok bakul kang sinambi wara. Yen Kediri nganakake Patemboyo. Sok sapa wonge ora lanang uga wadon sing bisa ngundurake wong ireng sakembaran. Yen lanang didhawuhake karo Dewi Sekartaji, mongko yen wadon dadi sedulur Sinaraweti. Krungu kabar sing kaya mengkono banjur aku melu mangkat anggoleki. Mbok menawa wae legaya saka kersaning Gusti. Nggonku ngupadi ing tengahing margi kepethuk wong ireng sakembaran nalika ndak takoni jenenge penthul lan tembung. Dhewekne ndak aturi apa sing dadi karepku ora kersa malah kepara duka nganti nganakake perang godho kitik Raja Menggala. Nalika ana dukane si penthul dhewekne ngunus curiga ditancepake ana ing Bantala. Rumangsa pepes otot bebayuku. Wiwit dina iku aku ngaku kalah karo Hadipati Penthul lan tembung. Nalika semono aku nganti diwenehi jeneng Bathara Kala. Aku gelem diwenehi jeneng Bathara Kala nanging tadah kala mangsaku njaluk titise Adam lan Hawa tegesing para manusa legaya. Banjure nalika semono diparingi 12 cacahe kabagi rong perangan 7 lan 5. Ciriwanti siji lan sijine wis diwenehi ngerti marang aku. Nanging kabeh mau ora perlu munggo ing aku. Sing baku wae. Beneri dina iki ana ing tlatah Kedungdawa. Beneri ana ing daleme Bapak Sutaman duweni anak 3, wadon lanang wadon. Mongko kuwi klebu perangan 12 sing diparingake aku nalika semono. Dina iki ya sore iki. Ndak gablak malah kus sing malah-malah. Barakala jumbo karo kahanan. Ngomongmu sarwa banter kaya bledek 1000 basane. Nanging munggo kowe bener. Nek kanggone aku kurang bener. Mergo ngene. Ilingon jaman Pancakara ning Kedung Magleng. Besok rejane jaman ana wong kang nandhang Sekerta kalebu bocah 3. Mijil lanang tengah kuwi kena mbok mangsa. Iku yen durung diruwat. Deleng ana pojok omah papat ana janur pating grandul ape menangmu ben karas. Iku klebu wis diruwat Bathara Kala. Lege ya? Nggih. Ngendikamu ngarep nganti rampung ndak rungokake malah kaya melet rasaku. Kowe kaya ngerti wadining uripku aku nalika pepanggih karo Hadipati Penthul lan tembung. Karepmu piye terus? Sansaya cubriya aku marangku nganggo jeneng kaki legeye. Mung aku nyelamur laku nyelamur jeneng. Sejatine aku Hadipati Penthul. Penthul. Aduh. Kenapa banjur lumpuh mobil kaya ngono Bathara Kala? Layak-layak atase bocah mung sekepel tak gaglak malang kaya dana ing telakku. Tak kemah-kemah ganjel kaya krikil ning cetakku. Pira-pira kaluputanku aku njaluk pangapura reh ning biyen aku wis janji marang kowe ora bakal wani-wani ganggu sing dadi kersamu. Nang ora udanani. Mau tak kudungi resik apik-apik kok tengetowot kaya ngene. Yo yo.
Nanging tak tilikane kabeh padha ora sing lecet apa tabu ya. Nek ngono tak bubukne kene. Ayo Bathara Kala. Kowe mundur sak jaka tak pinangane penjaluk.